Duh. Masya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Episode kali ini bos lagi neng Jeporo kerja. Kerja golek. Bos. Piye. Biar nanti iki. Bang, tapi cuy. Konten. Arek ndi, Mas? Cakep. Jalan-jalan. Oh, jalan-jalan. Padahal lo pikir ora. Iya. Ibang nek kene nyawang iki lho. Heeh. Kawin. Emang proyek segala iki ya. Ono jam isa. Lem bal. Lagi pikir tidak. Wes ya. Ya. Patake ngono ning omah. Bojone aku lah aku patake. Ayo ra. Iya, ayo. Yo wes ayo. Ayo banget. Ayo. Ya oke. Wong ora tau susah. Wong iki kon dhewe lagi di bojone Pak. Itu tawa-tawane ya. Pamer Bojone ayu. Wong ganti bojo. Mbak cek lain Mbak. Iya, Mbak ya. Mbak dari mana, Mbak? Mbak dari mana, Mbak? Kenalan enggak, Mbak? Mbak dari mana? Kok menengah iki piye toh? Oh, teko mati. Ono nek TikTok rana iku lho. TikTok itu deh. Ning YouTube toh kok. Kok teko mati kok ngalem Mbak iki lho. Ayu yo. Iki jenenge Bu Rini iki. Ngomong ta? Hah? Parak mono ning ndi? Mono ning ndi omahe? Ayo terus wis mulai. Demer agak video pas ra iku ana. Lah, arep pas sik. Ganti karo aku santai senenge Pak Wit. Nah, iki lho pecah. Umut-umut kan mau video. Oh, yo atus kados pedho. Subur-subur ya, Pak. Iya, tak adem ayem. Mundur kawat. Bayaran. Kamu pura bayaran, tentunya terus. Udah nang dulu, ini telut gua. Nah, sepil aja sepil. Ya, tadi hari nyepil gua ki. Kenalan yang udah kamera. Nyepil gua landak ya toh. Sepil lah, iki gedhe. Ya, Bang. Nah. Tugas Mas. Rencana ge apa? Gawe pukul panas ya. ya meriang juga kasih sayang. Tugas Mas apa sebutannya? Pusat kesenangan mas-mas. Ya apa berarti? Ya kan pukul semas. Ya jadi anak gua ning kono kae. Nek gua piye? Ning ndi? Dilarang kon TV. Ojo kok kena. Lah kae nang kata ning nding wit-wit kan. Dia apa ya? Ana wonge anjing kok. Lah ki apa to? Mah. Oh, itu ngene wong kok. Mas Jon. Assalamualaikum, Mbah. Duh. Masya. Tidak dipeting jare dhisik iki gawe anu. Gak apa wong ning kene wong Melayu ngono. Ya. Nek rawene barang Bun. Ndi? Ulah apa? Ulah apa? Ndi ya? Bisa drone. Mirip orang. Gemar kasih sopo bos ini. Loh, kene gua.
Nang jero gua. Pengen apa minggat ning kene sih turun kene. Iki gua Ceporo. Gua Ceporo. Gua apa jeneng? Tebing dhuwur. Balik. Bos. Kita kembali lagi untuk serem ini kene. Aku merinding Don. Nang kulone ya. Suasananya begini. Ya jadi mang bandelok gua. Ngeri arep mlebu menjero kawan iki jero iku. Tebinge dhuwur. Gitu. Nyat. Hari kedua di Jepara gimana? Sangat-sangat memuaskan. Sangat melemaskan. Ya. Jadi nek gua karena itu lagi balik Terus ya kae lho kalau mandorku ayo seperti wong koncoku lawas mandor gue. Halo Pak Ji. Halo sik kok. Video ya. Video. Lho Bos, wong nek kakean duwe gede lho. kan duit lho. Duwe jadi gua iki kok. Duh. Nah, lagi balik untuk Ketetem Abah Aji dari Jombang Jawa Timur duitnya turah-turah lho Bos. Ketiga, duit tak gebok tinggi opo. Sapu kiraine ta, ha? Sapu. wes kamu ki piye ya? Wis konten ya, Bos. Iki tak terus. Nah, jadi tane ini proyek suasana istirahat kita duduk nih duduk ya yang ini tak balik apa dulu HP Tadi wis bareng ngopi bareng karo Tata terus ndelok gue. Oke, matur suwun Bos sudah menonton dan mohon maaf apabila ada kesalahan. Ini lagi belajar ngonten. Ini karo eneng Mas Don channel. Yo kalau untuk beli duit ada Mas Gombes. Wes mang ya. Ngopi wes, nyepil gue wes, saiki rupane wes ra karo-karuan, umurne kabeh ya to. Saiki ndang ayu adus. Piye masuk ora? Wes Bos ya, terima kasih. Oke videonya. Salam selalu pokoknya terima kasih sudah menonton. Harapkan banyak rezeki dan juga barokah selalu yang sudah mendukung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.